warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Hari ini Mas Santo mau ganti iku apa nih ngarani ku ya, das regulator. Soalnya ku selawas wis amen kudu wis londot kendu guys, arep diganti Mas Santo. Iki aku tuku jamane apa? Iki suaya ya iki wae ditukokno Tiger cah. Jaman apa iki guys aku yo lali. Bisa anyul gris ya bareng karo blender. Gue ngetineh ya. Kita masih bener. Terus mulai lontot. Nek selangi sak apeke tuku tante Dengi jaman biyen iki. Awet tok. Surah gelem. Wis gak gelem. Nek entuk tabung gas sing lehere gak cocok langsung bocor. Ki ngerti yo. Dijajal guys. Apa ya? Tekan buku. Gak kena. Kendu. Gak cocok. Aduh. Bahaya nih rasa cocok ya. Gak bolak. Medeni uang iki ya. Dijajal ya. Jajal guys. Yes kena. Kena guys. Guys tak ceritani. Oh iki wis kendu. Nek iku wis karek nancep tanpa diganjel iku ganjel watu lho pemirsa aku. Tak andeni. Ganjel watu guys aku. Guys kawak. Ya jenenge rega ya ana rupa. Iki lho guys lho. Lho. Wis gak gelem ngono. Oh. Lho. Regulator wis wassalam. Dono wis mon iki diganjel kresek, diganjel karet. Iki lho tanpa nganggo apa-apa wis. Regulator anyar guys. Gimana aku nganggo iki terus lho pemirsa lho. Aku nganggo iki terus. Iki kan tandane kan iki sek vlog aku agek tuku anyar iki. Oke pemirsa bek tandane bek nomornya nomor berapa tanpa nganggo ganjel ini nganggo ganjel sampai pusing aku golek kresek golek apa ngger gak cocok ya langsung mak nyakep anyar guys wis nganyari regulator kuwi jaman iki jamane tahun piro yo guys aku sak ning Jepang aku ki ceritane ana sales tak ceritani guys aku sales guys bareng karo iki kersane kae kredit biasa nang arisan-arisan RT zamanku sak ning Jepang kuwi kan mesti Bu ini sama ini Bu iki blender ya awet tok guys nek aku bacaan tak nggo blender bumbu anu awet tok nganti saiki lho iki guys. Oh, iki dadi iki piro ya, Ker? 175 pokoke. Iki sing maaf ya, guys ya. Ya. Aku njaluk tulung. Kita dono pemirsa. Jadi aku regulator kuwi sak tim karo chopper iki
Iki mbok isek cara mono isek nganune selesai ora wong lunas aku tak lunasi. Bare per bulan anggar pas arisan. Biyen aku yo koyo melok arisan nang Mbak Erna sing apa? Sing nyeklat apa ibaratnya adminnya Tante Deni Mbak Erna. Aku yo kok kuwi ning Jepang aku yo ngono guys, yo nabung, nggo bodo. Ket biyen mula sebelum aku ndek konten pun juga aku yo nglakoni hal kuwi. Iki chopper ambek blender ngono ceritane. Tutupen di mana? Oh. Kita bisa lagi. Tadi saiki regulator ganti anyar. Yo anyar ah Mas yo wis ora tau tak anu kan urung tak pasang. Kan aku kan eman, tuku nang Tante Deni isih apik. Tak nggo sak bobrok. Iki lho tanpa ganjel apa-apa langsung iso. Kan gak setiap lehere gas kuwi kan padha, guys. Dik iki kok meneng ngobas-ngobos ae. Aku saking bungkel nih njaluk tolong sepupuku kene kelan elekku. Dibenakno, diganjel karo karet, karo plastik, apa kresek. Ngono. Ki mang aku kok pegel, kok diganjel batu kok malah medeni aku ngono. Aku dhewe tak ganjel, guys. Saking wedine terus iku mau dipasang mak nyakep no langsung dadi jenenge. Kuwi rega murah, rega yo dibilang murah yo gak wis terjangkau lah. Wes yang isi ngene iki pemirsa, perabote wong wedok. Iki tapi pas Deni sampai pas Tante Deni anu yo tuku nang wong kabeh iki. Sarung apa? Pelindung piring, sampeyan suatu saat duwe hajatan ana acara jeneng wong iki gak ero guys ya. Yo ana sebagian tiket ibuku, ana sebagian tiket emak-e. Kuwi iki nggo iki kae bancaan-bancaan iki guys. Tutup alhamdulillah wis nyanyari regulator. Wah, secara umum guys. Mohon maaf ya kamera belakang ya. Aku elik. Oh, anu wite nganu ditegor Mbah Latif guys. Ditegor. Biyen ya tak rambani pemirsa. Mungkin kon ngresiki no. Ngresiki anu. Kan kuwi kan rene wah guys. Ya wis tuwek. Guys ya. Siap ora kontene. Ki bae negariku. Panasnya ora umum guys. Mau benak nas delok. Soalnya Mas Santo balik guys. Ki aku mareku gak make-upan ku mbok arani kucel, mbok arani jemburik ku. Guys ya, terima kasih nonton kontenku. Mohon maaf kita kamera belakang rupa kurang gede guys, kemangot dadakan. Aja lali ya komen sampai keluarga Mas Goplem. Nek ana kelirune Mbak Eka nyun sepuro sing akeh karo pemirsa. Moga-moga memberikan doa yang komen yang baik, tak doa rezekinya lancar, utang endang lunas, terus dikai sehat walafiat. Jenenge rezekiku enggak cuma uang tapi sehat walafiat, iso rukun karo dulur kiwa tengene ya. Tetap semangat, ojo lali like, komen, subscribe keluarga Mas Goplem. Dan jangan lupa tetap bahagia sampai kapanpun, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wayahe diresiki guys. Mas Santo sampai balik soalnya. Yo raspiro nemen. Oh, diresiki Mbah Latif cempokake terong pokake guys, rapopo. Under tukul neh. Karepe diresiki wong iki ben apa ben rapi. Paling dikongkono. Sampai tak kongon mbak kuwi aku tapi gak wani soalnya pas meteran guys wong tuwa ana ora bener ya seneni wong aku tak kongon wong tuwa ra sida guys. Terus Mas Santo pas libur kerja ya tak kon benakno standar guys. Alhamdulillah ya standar.
Sampai jumpa pemirsa.